Mbak Niken. Jeng, Bapak. Ini ada permintaan dari Kang Mas Supangat. Nggih. Ya. Niki Kang Mas Sujarwo Kapuri Solovel nggih. Nggih. Nggih, Kapuri Solovel nggih. Oh, ya. jeng, Oke, jeng, nggih. jeng. Ayo toh. Monggo Kang Mas. Pakai sama toh. Ya. Solovel toh. Tepuk tangan toh. Nggih, matur sembah nuwun Kang Mas. Nggih, sawerane dereng wae. Iya to wong. Oh, kok malah Kesel-kesel ngomel kok malah sawerane dereng. Saweran. Kersa rawuh nunggu niki malam kanugrahan matur Kanugrahan. nuwun. Nggih. Nggih, matur nuwun. Asine niki wau sing ken solo speli aku. Oh ngono. Wis apa toh? Lho niki kan. Saged, Pak. Pak sini, Pak. Heeh. Niki ndamel jarik bebetan, Mbak. Boten saged pun kapan-kapan mawon. Wah. Iya. Oh iya bener. Ora nek perjanjian Bener, kon Pak. solo Oh, speli kene dikon nyanyi kok. Kalau terjadi jarik suwek nanti tombok. Ya. Heeh. Anda ini kan gen tegas ya. Cek, Oh, ngoten Oke, nggih. Kula tak istirahat riyen ya, Ya, Pak. kali Ini, ini. ini. 1 2 3 4 5 6. Yuk berdiri. Ya, Mangga. berdiri semua. Semuanya, Cok. Yuk. Penuh Ayolah. dengan harga yang merah. Iya. Setiap hari ku siram semua mawar melati semuanya indah. Nah, Kira ya. ya. Sedaya 1 2 3 4 5 6 7 5. Jan. Jan, coba pinjam mic-nya. Nah. Kepada para tamu, hormat, gerak. Tegak, gerak. Setengah lencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Luruskan. Dekat sidik. Kuwi sing tengah kuwi kemajuan offset kuwi mundur sini. Nah, pun Pak, pasangi boto pun mening nih Pak. Wis. Informasinya sudah sikap sempurna, wis Oke. barise wis hadir. Niki Mbak Sela, Mbak siapa? Mbak Mbek. Mbak Trisya, Mbak Li. Sama kamu namanya? Sela. Sela. Ini Krisda. Krisda. Menika Mbak Lia. Lia. Terus niki Mbak Silvi. Mbak Silvi. Niki Mbak Vivi ini Agung. oh lah iya pangkling iki ya ya. Nah. Anakku wedok. Niki iki. Mbak Nur Hayati. Nur. Nah, wah jan sekuate Pak Alek pun. Sekuat. Ayo lagunya Dadut